Ayo ayo. Bapak Andar para wadyabala inggiling wesi kakang pandheganan dene kala yuda wonten pankadya sagung para putri ingkang sami ugi nderek angestreni yen kacandra melok-melok kadya metik
Ya ya hei. Ander Samyo Sula tumpah wonten ing asodal sang ana kawiyatan Agung Praja Bilih Wesi sedaya mangu-mangu sami ngantos rawuhipun Sang Prabu Kala Dahana Sang Prabu Kala Dahana rucat busanane kapanditan pragem busana kanalendran dlamak koriyen kacandra gadya joplang monggo dong pun ratus puro prajurit ayo dapur
Papandel saking para kadang Sentono lan para kadang putri sami rangkil mboten-mboten ingkang nggodhangi wonten ing Paseban Agung Kang Mas Prabu. Kalayudha Nuwun kasinggihan. Kalayudha prajurit prajurit kabeh wis padha sinuwun. Babar pindah mboten-mboten yang nggodhangi. Klanawati Kula dawuh Kang Mas. Bio masa Dawuh Kang Mas kula. urung ditimbali wis dawuh. Ngestoke lho Kang Mas. Kemiri tek-tek ya apa? Ngestoke. Ya kemiri tek-tek. Tegese napa Man? Ora itari ngetek kae. Genduk Dawuh. genduk Dawuh. nduk Wowo. nduk genduk Wowo dawuh Kang Mas. ayo ya nduk Aduh, kaget aku Kang Mas. Asep Asep. Klanawati Klanasari kabeh wae kula luguh Kang Prayoga. Istaken dawuh ora dawuh. Ayo. Ayo. Hei. Ayo. Ayo.
dewa bijil saking super wangi. Selalalala, ae. Selalalala, ae. Selalalala, ae. Lalala, ae. Iya. Yo ya yo. Sastra dewa. Tradewa. Nyapa kowe Cel kok jengkang-jengking Cel. Bojal. Bojal. Nggih, pripun Lurah? Rene yo tak kandhani. Rene yo tak kandhani. Nggih. Aku sauntara tak ngasuh dhisik, Cel. Nggih, ngasuh. Ambek aku menggeh-menggeh. Mangke. Nggih. Milya kadang-kadang ku putri kok kon bacutake lek ku jegek. Oh, ngoten nggih. Kono age milya. Kersane mboten anyep. Asel kita cari maju depan. Asik asik. Asel lele. Ini kamu maju ini. Gonca bedot. Ah iya. Gonca bedot. Terus bedot. Dikon apa kuwi, Cel? Kongkon bacone sinuwun Gusti Prabu. Saiki. Heeh. Oh. Makane tak kon joget saiki. Mas Gadong. 1 2 3 4. Yae. Selalalala, yae. Selalalala, yae. Lalala, yae. Lalala, yae. Iya, sastra dewa. Lalalala, yae. Selalalala, yae. Selalalala, yae. Lalala, yae. Lalala. Iya, sastra dewa. Sampun sedaya, sampun Piye wis Gusti. kabeh prigel. Sampun prigel. Kadange sapa? Kadang jenengan Gusti. Bagus kono Nggih. lungguh Kang Esok Prayoga. dawuh Gusti. Dodo kendok. Kadangipun kakak. Adamu Kang Mas. Kono ati kono sare soalan pangayunan aku Raja Kileng Wasi Alimas ayo Duduk Kang Mas Pepunden Kula Krono Yudo anggen Somat Kula keparo broto Kang Prabu. Sambil ora liwat putra putri pangestu wae kono dake tamalolo kono tinggal dawuh kono lungguh Kang Prayoga Ugi kula Gusti derek sowan marep panjenengan alam alis ya sami kala
para prajurit giling wesi sing kabeh sami sekut anggenipun tumadhang gawe wonten ingkang ngujiwani panjenengan dalem loro kota prayoga bocah Ampun kados pekaten Kang Mas. Anggenipun kadang panjenengan ngaturaken asung pangabekti kanthi panembrama ing kalenggan sak menika Kang Mas. Menawi ta wonten lepatipun kula matur, kula nyuwun pangapunten ingkang agung Kang Mas. Dok lono ate Dawuh katimbalan kula Kang Mas. asung pambagya ngerosanipun Kakang. Ya kening sliramu wis ngaturake sembah bekti kelawan pun Kakang. Wis tak tampa lewat puja puji pangestunipun Kakang. Kono gage tambah lono wong ae. Sanget anggenipun kula muji kok Kang Mas. Klono ati Dawuh rumangsa bunga lan tentrem penggalipun Kakang. Awit yen to pun Kakang tulung ya kening para kadang-kadangmu putri wis padha ngastreni ana ing dina Paswakan Agung. Nduk, dawuh mula sauntara lenggah dhisik Kang Prayoga. estakaken dawuh. Munggah kelawan sira Kalayudha. kasinggihan dawuh kula pun klana yuda ingkang maraksuhan Kang Mas Prabu klana dahana Yen to iseng wis mangerteni kasugengan ndika. ai Seger karasan sika. Kang angka loro Kalayudha. ai nuwun kasinggihan dawuh Ingsun kepengin nuruh ngenani bab maju lan mundure ana ing praja Giling Wesi. nuwun kasinggihan dawuh Kang Mas Prabu klana dahana yen to kemadian wonten ing Giling Wesi nika sampun cetha anggen kula niti pirsa golong gemiliki dumateng para sentananing praja manipun para kawula alit menika tansah guyub lan rukun anggenipun nindakaken parkaryanipun piyambak lan sedaya sami pituhu napa kang dados piatur piandhalem Kang Mas Prabu klana dahana Kalayudha. nuwun kasinggihan dawuh Sing tak jaluk kelawan sliramu tai kudune sliramu bisa ngayomi sakabehing para kawula ana ing Giling Wesi. sedaya kala wau tanggal japura lan para kadang-kadang sentana Kang Mas Prabu Mula ayem lan tentreming para kawula kuwi mau bisa baik junjung dhuwur pangkat lan derajatku. Ingsun dadi pengayoman ana ing praja Giling Wesi. sedaya piatur panjenengan badhe kula estakaken sak bibaripun ngawonten Paseban Agung badhe kula lumunтураken dumateng para sentana utawi para kawularit ingkang boten nderek sowan Kang Mas Bagus. Prabu ai Kalapati lan kowe sakabehing para prajurit dawuh tinimbalan kula tak kira anggonmu nindakake sam kewajiban wis padha cukup, wis padha rampung. nuwun inggih Yen ngono-ngono lungguh Kang Prayoga. Gusti dawuh panjenengan dalem Nduk Klanawati, Kula dawuh Kang Mas. mula yen to pun Kakang rawake sliramu kabeh adoh sun nawe cedhak sun ragetake ing dina kalungguhan iki sejatine ana kawigaten sing pengin tak rembukake kelawan sliramu. Kang Mas, menawi to panjenengan menika ngendika wonten kawigaten ingkang badhe panjenengan wedharaken, kula kinten mapan kleresan lho Kang Mas. Mumpung sedaya sagunging istana praja sami kempal, ugi sedaya para putri menika nderek nangkil. Monggo-monggo Kang Mas dipun wedharaken. Kula ingkang midhangetaken kok Kang Mas. Nduk, Dawuh. mula yen to pun Kakang bakal medharake apa kang dadi penggalihku. ai Mula sing dadi kawigaten ing dina iki ora ana tan liya-liyaning
amung ingsun menggalake babakan jiwa lan raganipun Kakang. Perkawis jiwa raga panjenengan Kang Mas. Janipun kenging menapa to? Napa kurang anggenipun kula menika lelati dhateng panjenengan Kang Mas? Tak kira ora ngenani babakan kuwi. Sak banjure menapa? Nduk, Dawuh. apa sliramu ora eling? Kursi Gading Prameswari lek ya isih kumplang. Oh, perkawis menika Kang Mas. Mula pun Kakang dinaning iki kepingin boyong salah sawijining putri kang bisa nglungguhi kursi Gading Prameswari ana ing Praja Giling Wesi. Yen mekaten panjenengan menika mbabaraken babagan perkawis putri menika panci ingkang dipun pitakanaken dumateng para kadang sentana madhepun para kawula. Lajeng benjang kapan anggenipun panjenengan mengku salah satunggaling putri anake nyatanipun sakmenika sampun panjenengan gadahi Kala yuda ai wis tak gadang rina kelawan wengi. ai Pun Kakang kuwi ra tau kandha kelawan sliramu, Nduk. Pancen leres Kang Mas. Sejatine yen to pun Kakang kuwi mau wis duweni titikan. Lho. Ya kene panjenengan menika mboten nate kandha lho pancen Mas. Terus pundi to, Man? wis mapan beneran Nduk. Lah kalau garwane ora tau kandha-kandha ning kadang-kadange iki lho. Panjenengan sampun gadahi titikan. Lajeng putri menika saking pundi lan sinten asmanipun Kang Mas Prabu? Sliramu pengen meruh. Akeh cekane mekaten lan para Jawa perkatan. Mestinipun. Jenenge, Nduk. Sinten? Jenenge Retno Sari, Nduk. Lajeng Retno Sari menika mijil saking pundi Kang Mas Prabu? Saka Banjaranom. Nduk, Kronowati, mestine kowe wis nate kapireng Banjaranom kuwi ada apa cedhek lan ning di papan dununge, Nduk? Kula menika babar pisan mboten mangertosi lho, Man. Ora tau weruh. Mboten. Apa maneh aku? Napa panjenengan mboten semerap? Babar belas ora roh. Loh. Nduk, Nduk. Kakangmu, Nduk. Loh, kok satu? Kok benten kalian padatan to, Man? Lah ya kuwi. Loh, Kang Mas. Kang Mas. Jane sing didadaki sapa to ya? Sinuwun. Dadah sinten? Panjenengan kok main mata niku napa anguse pedes? Kok main mata? Retno Pancane aku sing karo Sari. lengo klentik apa piye kowe iki? Retno Sari. Retno Sari. Retno Sari niku sing pundi mboten enten sinten kok ya? Tas wae diomongke lak kok wis lungguh sapu jajar kelawan kadang Loh, lah sing pundi? Terus wau wonten Mriki ing mboten wonten ya. Retno Sari diajeng diajeng wong ayu Retno Sari. Waduh, cal bocah. Piye Piye iki? Retno Sari. Retno Sari. Jebul ayu tenan calon garwaku. Kang Mas, kula aturi emot. Kula lo kadangipun panjenengan. Kadangku ora ono sing ana calon bojoku. Iki kadang panjenengan Sari Puding. Mbok yo emot Kang Mbok Retno Sari sakmenika boten Aku wonten. jroning rasa Kang Mbok gendeng kaya ingkang. Mugi sampun to Gusti. Retno Sari Mbok yo emot. imbang ana katresnanku. Panjenenganipun Pripun to
to niki paman? Menika Yen kelingan Oke, foto semu dawa manis. Boten sami bajut ke monggo to himut panjenengan dalem Retnosari. Menika jenengan nggih mut Saben dalu Kula aturi emot pengen Kang Mas. Mboten wonten lho Kang Mas. Kula kadangipun panjenengan dalem. awas Jel. Lho sing adi-adi le. Netro Montoh panjenengan emut Retnosari emut mustikane ngatiku adi jenengan dalem menika emut. klisa-klise ati turu Emut to panjenengan dalem. kang lagi Sampun Mas, kula aturi emot. landang Samenika kula kadang panjenengan dalem Kang Mas. loro Emut lir kumbang kang menika adi jenengan emut. Idam sare Loh. Kok malah bocah sing direne. Iki bagiane sampean Paman. Pripun to, Gusti? Retnosari Aduh, kok Retnosari niki sampean. imbang ana katresnanku Jenengan niku emot to. Emut to panjenengan Emut. dalem. lha wong aku ora gendeng kok Lah, diikutke jenengan niku lho, mboten sadar jenengan sakniki. piye Mboten sadar. ya aku ki sadar wong tresno Alah. dikat tresno kelawan sliramu kok Pripatine jenengane dibuka riye, kersane cetha. netraku wis tak buka kelawan sliramu atiku kok tak buka kelawan sliramu Tapi atine kula mboten kula buka, Lho. tutup tasian. Peteng dedet. Ya bukaan to, Jel, bukaan. Males. Gak. Kula tak kei lagu mawon kersane penak. Imbang ngono. Oh, Sapa kersane ngerti kula kok. jenengan penak nggih. Kula kei tetembangan nggih. Lah ben lejar penggalihe Jal. sliramu arep muwe tetembangan kelawan aku Nggih. nandhakake yen to sliramu kuwi tresno kelawan aku Nggih. Rungu dhewe nduk Sunderima bakal Apa? Sekoriko kedadean ring tengah sekoro sagat riko ninggal nong Madura dadene kok wis padha jogetan kelawan Diayu Retnosari semendal rasane ati kula rupan riko make kebayang jangan mata masia sing bisa nyapa Gusti Jano. sampean napa Gusti lho lah Tak ketok gendenge. sing kokoni joget niki sinten Gusti lho Kang Mas. oh rada owah niki Ora wane iki, Cel. napa Hah? rada piye pedhot Dot kabeh iki. oh pedhot jane lho karnavale pun telas Gusti Oh, arep melok karnaval. Padha sing sinten jenengan. Sinten? Lho. Piye to le? Retnosari Mboten kirang-kirang. Retnosari boten wonten lho Kang Mas. Lagi. Nduk tas wae jejegetan kelawan sliramu ning papan kene Ingkang jejogetan menika kadang panjenengan sedaya. Mboten wonten Saged Putri Retnosari. Retnosari. Hah? Panjenengan menika halu. Mboten wonten.
halu. Aduh. Pun Kang Mas, sampun. Malah Pun. gliyengi. Emot Kang Mas. Sare rumiyin sare. Klonowati, klono Nah, leres. Ilik le helek. Kalau yudha pati Nggih, bocel. Lah, wau jenengan madosi sinten? Retno Sari. Boten wonten. Retno Sari ora ana. Boten wonten. Wedian. Dok, jebul yen topon Kakang mau gandrung kelawan Retno Sari. Nggih pancen leres. Sampun kula emutaken panjenengan boten kenging kok. Aduh, Dok. Pripun? Pun Kakang jaluk sepuro sing gedhe kelawan sliramu ya. Boten dados boyo pangopo Kang Mas. Kalau yudha kori kabeh wis padha wong tutup. Sampun. Kudu dijaga wati sing kaya mangke. None nggih. Dok, Kados pundi? mula kanggo medharake penggalipun Kakang. Yetopun Kakang wela suka parisuka. Yen kersa panjenengan kados nyatane nganggo kula tindakaken kene kadang-kadang kok. Padha Ayo Raden. Minangkani pamundutane Nduk Kiki. Ugi spesiale Bapak Ibu tuan rumah. Mas Bukori. Opo ta sanggup isun urip tanpa riko gedhi sun duwe rasa nono liya mong riko keliwat ati angen sun duwe riko kaya romon katut dapur dadi siji nang segara tapi opo tak sanggup sun urip nyang riko mergo hangsun duweni mung welas ring ati sun kuatir liya dina isun diati rondo sanggup opo ta sanggup riko nerimo opo ta sanggup isun urip tanpa riko gedhi sun duwe rasa nono liya mong riko. Mas gak oleh joget, aku tak joget dhewe. Kelihat ati angen sun duweni riko kaya romot katut lebur dadi siji nang segara tapi opo tak sanggup urip nang riko mergo hangsun duweni mung welas ring ati sun kuatir liya dina riko rupiah rasa sanggup opo ta sanggup riko nerimo Lumuh.
Lilian ati angen son duwe diriko kaya romot katut biapur dadi sijino segara tapi opo tak sanggup son urip yang riko mergo son duweni monggo ati son kuatir liyo dino iko piar rasa sanggup opo tak sanggup riko nerimo Muka-muka ya Ten. tapi opo tak sanggup son urip yang riko mergo son duweni welas ati son kuatir liyo dino riko piar rasa sanggup opo tak sanggup riko nerimo temenan ping pendukaran kok dilarani ati kepingin rasane ati urip ati siji ison sing arep ngimbangi larang ono ring jero dodo dus koyo beri dus koyo beri kepingin rasane ati urip dadi siji ya ayo lintang anulan tipiane kesandung Asik, sastra dewa. ring dalan Riko loro ati ison sing arep ngimbangi orang ono ing jero dodo dusaya peri Riko loro ati ison sing arep ngimbangi orang ono ring jero dodo dusaya peri Terima kasih. Gini ki Kang Pukasan minangkani pamundutane Bapak Ibu tuan rumah wau Pak Nedi Banteng. Bukasan, Mir.
podo nyawa glundung sak. Sampun cekap Kang Mas. Dok. Ingin damel sekawa panjenengan dalem. Tak kira ya wis cukup anggonmu nyugah kelelagon kelawan pun Kakang. Kono sauntara lenggah Kang Prayoga. Ngestakaken. Bali kelawan lesira. Nun kasihan dawuh Kang Mas Prabu. Mula iki dina ingsun bakal mbacotake apa kang dadi pangangkah. Ayo semonggo Kang Mas. Mula iki dina ingsun kang bakal tumuju ana ing Banjaranom. Boyong kahananing Diajeng Retnosari. Nuwun kasinggihan dawuh. Mura iki dina cepakno obor rampen kanggo panglamarku tumuju ana ing Banjaranom. Yen mekaten nyuwun tambahi pangestu kula badhe medal saking Pacilan. Rono Dentong, Pati ayo samaptakno rampen kanggo panglamar di. Derekno pun Kakang tumuju ing Banjaranom ya. Heeh. Monggo kula derekaken. Ayo Diajeng. Kala yuda. Nuwun kasinggihan dawuh Kang Mas Prabu, kula takono. Wis mok samatake. Kula kinten Kreta Joli Jempana sampun samakta lajeng benjang kapan anggen panjenengan menika pejuang wonten ing Banjaranom. Mula sadurunge ingsun tumuju ing Banjaranom. Ai kersanipun ingsun sing bakal mlebu ana ing Praja Banjaranom. ai Kowe kabeh ratin ana ing sakjabaning Banjaranom kanggo jaga-jaga yen to ana sulayaning rembug. yen mekaten nyuwun tambahi pangestu Kang Mas. Bakal tak wiwiti. Ayo semonggo, semonggo.
monggo semoga kula dherekaken Kang Mas Rono Dahono iki. Monggo iki.